Alah Michael lagi Jan. Monggo. Buat santayup sinarengan kata-kata kafe Jinanda. Monggo Mas Nyomo, Mas Grandong, Mas Agung, Mbak Iis. Blarak disampirke MC-ne njaluk wedang jeruk. Sinten? Kuwi lho drivere Mr. Grandong. Driver. Oh, Mas Grandong. Sing ngersake Mbak Min. Nano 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 nano. Yo. Mangan seblak ning mati yo. Krasa penak wegan wadon Mas. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring jalalilo jalalilo. Ya, piye Mas Ateng? Wol lah yen ditawon. Piye lho iki? Gendang lho. Ijal sik. Ateng iki gawe ramene ya ora umum Mbok ya. ket mau. Lah iya. 5 war dijolke apa? 5 war dijolke 2000-an ngono. Oh tak kira. Mudin 5 war dijolke neh iki jolke cilik dhewe. Kuwi cilik tapi gaul Mas Gio. Digawe ramene ra umum. Ya. Ngadang-ngadang ning dhuwur meja salat sembahyang cagake agama Mas. Iki piye? Ayo Mas. Iki piye? Jalalilo. Ora Miring ambil bolong sisa batik ayo Dek ijing miring ayo Dek ijing miring jalalilo. Piye? Sok. Lah kok ngene? wis kowe iki kosik aja nyawar-nyawer ae iki isin aku
Disuwuk ya Mas Landa, ben leren sik ya kanca-kanca ya. Oke. Pupus gedang raja, bogel bagus tur prasaja. Sembah nuwun Mbah Min. Sehat selalu Mbah Narto. Yo. Gawe izin ada lo iki. Mas Blandong, Mas Ateng, monggo Mas Agung Mbak Esti. Bu Wing sugeng midhangetaken Bu Wing. Mbak Wati, Pondok Gede. Mbak Starsel, Mbak Pur. Yo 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 yo. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangenku marang sliramu. Biyen ate anggum tresno barengan ning kedua. Yen pancen tak akoni yen to tresno ra kudu duweni jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Tenan to, omongane mesti cokek bener. Grandong ki angger driver Ciputat ki angger tekono bogel manian. Cik. Ya. Panyuwunku mring siramu, rungokno tangise ati iki. Lewat angin wanci kalu, aku titip salam kangen jroning ati. Pak Jumadi asik. Kowe izin ada lho ini. Yo, masuk Mbah. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu Dik Tuti. Biyen nate aduh tresno bebarengan ning kandung apa. Saiki aku papane kadar kepingin waratane. Aku tansah matur suwun nggih Pak. Cik. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni. Kula nuwun
dilakoni lho, Mbah. Abot tenan lho, Dik. Lakon kuwi abot. Nek ampun diselehke bae. Salehke aman-aman kaya ngene salehke. Panyuwunku mring sliramu rungokno tangse ati lewat angin wanci telu aku titip salam kangen jroning ati. Matur sembah nuwun sampun katur nggih Mbak Bukil nggih. Cik. Padha-padha Dik Tuti. Monggo. Wis koncatan tresno asih tanpa welas sira nimas wit saka adreng karsane tega marang sahamu barang ingkang kasandang benjang muga manggih hayu yuwana salami nira saungkure ora tau kalegan atine saktenane amung tansah katuwung tindake monggo diajeng Tuti saiki kudu trimo nalok so ing ati mrih yuwana diajeng Tuti. Inggih Kang Mas. Pokoke panyuwunmu waton lampu dene lintang karo rembulan tak pinangkani. Yen mung trima cengkirmu tak suguhke tak ulingke wong ayu. Nggih. Sing penting waton ora njaluk Fortuner. Mboten. Karo apartemen. Ngerti dhewe nge-MC ya sok-sok payu sok-sok ora ngono kok. Lho, iki malah mesti cokek nyandoni sarawuh. Bolo cokek. Wah, jan berbobot kabeh kok. Monggo Dek Tuti.
Tunjuk atur demantang sedaya para bapak ibu kang satu kehormatan ngaturaken wilujeng siang sedang rawuh sing lelenggan kanthi sekedhik sinambi laras campur sari KWSJ nada ugi boten katalumpan ngaturaken wilujeng siang sedang rawuh keluarga besar saking KWSJ ora tau kalogan atine Sugeng rawuh Mas Agung, Mbak Is, Mas Grandong. sakti nane namung tansah petuwung titake op lah tutik iki piye tutik iki Lah piye to, Mas? wayahe bablas malah ngepos selak Lah udan iya itu tukang kendangnya kuwi jan manggone sak nggon-nggon. biasane pengendang kuwi Lah iya, Dik dalam. iki karawuhan keluarga besar KWSJ malah keporo iki adik kula nang Mister Grandong driver Ciputat Pamulang ki rawuh iki malah bolo cokek Indonesia Mas Agung ki ya rawuh Medi cokek Indonesia ya rawuh Mbak Is juga rawuh. ki oh Mbak Is ki nggo bothok ki Heeh. malah keluarga besar Pedongkelan RT Songo ki tanggaku dhewe Wah, rawuh nggih pokoke digayengke monggo Adik Tutik yo Dek Tutik dintekke terus engko dodos terus pakai lasem Kowe
Nyadyan anggota barat menuruti karepe ati Barang saiki ketemu kowe ninggalake aku kaya sumendal atiku lo tumetes telesi pipiku yen pancene ora tresno boyo kondo kondo sing prasaja ojo gawe gelo ati aku ora bakal mundur Cerit kaya ngene lelakonku ngopo piye kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gelo ati salawase Barang saiki ketemu kowe ninggalake aku kaya sumendal rasaku lo tumetes telesi pipiku yen pancene ora tresno boyo kondo kondo sing prasaja ojo gawe gelo ati aku ora bakal Ayo kocok. Ayo Bun, lanjut Bun. Siapa yang keluar ya? Arisan. ayo Bul Oke, kaya ngene lelakonku ngopo piye kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati salawase Yo, Esther kemayune.